Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jenandika sadaya dalasan gotrah kula wangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Novita Retno Rahayu wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal punika sampun sumedya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan maling seratanipun Purwanto RS ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti Panjebar Semangat nomor 47 tahun 2006. Nalika sepeda motor sing ilang iku durung ketemu, Pak Gendon tanggaku sing brengose njelamprang kaya warok Ponorogo kuwi tansah muring-muring. Sasap ana sasus yen sing nyolong pit motor mau si Gendon, anake. Nadian wis dak kandhani, ora susah nanggepi kabar angin sing durung karuan juntrunge kuwi. Nanging Pak Gendon tetep bergudul, jare kupinge dadi panas yen ngrungokake. Nanging Gendon bener-bener dudu malinge ta? Pitakonku mantepake. Ya ora mungkin anakku tumindak nista mangkono, wangsulane tegas. Wiwit cilik Gendon iku bocah sing nurut. Aku pancen sing didik mangkono. Yen tak dheweke iku gelem nyolong, biasa tak yen sing dijupuk kuwi duitku utawa duwite mbokne. Yen pancen ngono, kena ngapa Pak Gendon mesti nesu-nesu? Aku ora nesu, sapa sing nesu? Aku mung kepengin nerangke nyang wong-wong kuwi yen anakku becik-becik wae anane. Nanging wong-wong kuwi ora gelem ngerti. Apa kabeh tangga-tangga sikape mangkono? Mesti wae ora, ujare sami mesem. Malah mung sawetara wae ya iku wong-wong sing geting karo aku, meri marang keberhasilanku. Yen ana tangga-tangga sing meri marang kesuksesane Pak Gendon, kaya-kaya kok ana empere. Selagine aku dhewe sing ora duwe perasaan kaya mangkono, gedhe cilik uga nyimpen rasa sujana jroning ati. Sabab sak ngertiku Pak Gendon lan anake iku ora duwe gawean kang mesti. Dheweke iku dudu petani, wong sawah wae ya ora duwe. Yen ana wong ngira Pak Gendon iku pedagang, malah ana empere, awit yen nyandang memper banget kaya dagang sapi. Nanging sejatine ya dudu. Sak ngertiku Pak Gendon kuwi gaweane mung mrono mrene. Embuh menyang ngendi wae parane. Nalika ing sawijining wektu bab iku sengaja dak takokake marang dheweke. Pak Gendon mangsuli menawa anggone lunga mrono mrene lan apa gaweane ora perlu dikuwatirake. Sing penting mulai bisa nggawa duit sing halal, ucape nambah. Awet katone Pak Gendon tansah sumana, tansah seneng yen dak ajak gegojegan. Mula terus dak oyak pitakonku, apa sejatine sing dadi panggawatane yen dong lagi lunga kae. Walah kok bingung, kuto mbutuhake tenaga sakpole, kepengin nyambut gawe apa wae janji gelem, ditanggung mulih gawa duit. Wangsulane karo guyu ngleges. Mosok sampeyan ki kaya ora ngerti wae, asal sampeyan rak saka kutha. Lan aku uga melu guyu. Dalem batin aku kurang percaya, nanging gandeng katone dheweke tetep ora gelem ngaku apa pagaweane. Mula amrih ora gawe gelo atine, aku ngenggokake gunemku menyang bab liya. Nalare wong kaya Pak Gendon sing sekolah SD wae mbuh lulus mbuh ora. Tur ora duwe keterampilan liya, katone kok mung cocok minangka kuli angkut beras ing pasar utawa paling dhuwur dadi manol ing terminal. Lan iku kabeh ora munggo karo kesugihane kang ngluwihi sugihe tangga-tanggane.
Apa maneh lungane kaya sing biasa dak gatekake. Mesti ora kurang saka sepasar. Malah sok-sok nganti 2 minggu barang. Dene gendon dhewe, madyan aku wis meh 5 taun dadi tanggane, durung tau sepajagon pisan-pisano. Pol-pole mung winates mantuk utawa mesem yen pas petukan ing dalan utawa yen dong liwat ngarep omah. Uga kaya bapakne, gendon yen lunga ya nganti pirang-pirang dina lagi mulih. Prasangka alane tangga-tangga marang gendon lan bapakne dak kira disebabake kelawan sipate wong loro iku dhewe. Mbok menawa yen urip ing kutha ora dadi masalah, nanging beda kutha beda desa. Urip ing desa bisa wae diketingi wong akeh amarga ora tau gelem teka kerja bakti utawa ora gelem nekani kenduri. Nate bab iku dak takokake. Wangsulane jare dheweke lan gendon kerep lungane, nanging dak waspadakake. Nalikane ana ngomah uga ora gelem nekani bebrayane desa. Sikap lan sipate gendon lan bapake iku pancen wis suwe dadi pocapan. Ya olehe ora gelem srawung lan kumpul, ya olehe kerep lunga, ya olehe sok nyombongake kesugihane, ya sing ora cetha apa gaweane lan sapanunggalane. Kawusanan pocapan-pocapan mau mbledos nalika pit motore Pak Harso, uga salah sijine warga desaku, ilang wektu diparkir ing latar ing wayah bengi. Saka ketua pemuda, aku antuk undangan supaya nekani rapat Karang Taruna kaya adat saben. Rapat sesasi sepisan iku ditibakake malam minggu. Pamrihe cetha ora ngganggu sinaune sing padha sekolah lan sing mondok ana kutha biasane padha mulih. Padatane aku mesti merlokake nekani rapat. Ana sawetara wong sing wis ora muda maneh kaya aku iki sing diarep-arep tekane saperlu dijaluki egoh pratikel. Eman, rapat pisan iki aku kepeksa ora bisa nekani. Aku sakeluarga kudu nekani mantenane adikku. Malah dina Jumat mengko wis kudu mangkat lan paling cepet dina Senin lagi bali. Ngapurane wae, sing duwe gawe wong tuaku dhewe. Apa maneh wis suwe banget rasane aku ora tau mulih nyiliki. Nalika mulih saka mantenan adikku, aku oleh pelapurane ketua pemuda. Yen asile rapat malam minggu ndek mben ing antarane para pemuda bakal nganakake ronda malam. Para pemuda pancen giat. Bengine wis keprungu suarane kentongan ditabuh mubeng desa. Nalika wis pirang-pirang bengi kelakon dianakake ronda keliling ing sawijining awan nalika aku lagi mulih saka kantor. Pak Gendon merlokake teka menyang omahku. Dheweke takon, apa ronda iku dianakake merga pit montore Pak Harso ilang? Nalika aku durung kober mangsuli, dheweke wis takon maneh. Apa dek rapat Karang Taruna kae jenenge lan jenenge anake dikatut-katutake? Aku mung guyu karo wangsulan ora ngerti, awit aku dhewe ora nekani rapate. Mong wae, sambungku. Manut kabar, rapat duwe kesimpulan sementara yen kasus-kasus kemalingan ing desane dhewe iki pelakune padha. Mesti padha nuduh yen malinge ora liya Gendon. Ah, ya ora mestine, wangsulanku cekap. Wiwit iku aku arang weruh Pak Gendon lan anake. Mong sok-sok yen aku dong lewat ngarep omahe. Mbok Gendon katon nyabu ing latare kang jembar. Ing sawijining awan nalika aku lagi mulih, bojoku Gita-Gita aweh kabar yen sing maling pit montore Pak Harso wis ketemu. Aku janjane kurang greget ngrungokake kabar kuwi. Upama bojoku ora njelaske yen sing maling jebule Gendon. Watara jam 09.00 mau Gendon digawa polisi.
ujare bojoku karo nuru-nuru sapihane. Dikecrek ditumpakake montor Kijang. Nganti ing sore candake. Pak Gendon sing dak kira isin banget kuwi malah goleki aku. Sawise unjal ambekan lan gedeg-gedeg, dheweke ngomong, "Aku yakin iki dudu karepe Gendon dhewe. Dheweke wis dadi korban akibat pergaulan sing ora bener. Dak kira kanca-kancane iku yo bocah apik-apik wae. Ora ngerti yo yen kaya ngene dadine." Sawise ngomong akeh-akeh lan aku mung ngiyani utawa mantuk-mantuk, Pak Gendon nyambung maneh gunemane. "Ning aku yakin yen Gendon mung maling sepeda montore Pak Harso kuwi tok. Liya-liyane sing maling mesti wong liya." Katone apa sing dikandhakake Pak Gendon kuwi ana benere. Wis sawetara suwene Gendon ndekem ing jeron kunjaran. Nyatane ing desaku isih ana wae sing kemalingan. Mbah wis pirang sasi Gendon diukum. Ing sawijining sore Pak Gendon kandha yen 3 dina maneh Gendon bakal metu saka ukuman lan aku bakal dijak mapak. Kanthi mangkono jarene aku bisa luwih cedhak meruhi sikap lan sipate anake. Sapa ngerti andepanku bisa malih sawise nyumurupi dhewe saka cedhak. Sababab nganti seprene Pak Gendon isih durung percaya yen Gendon sing maling pite Pak Harso. Nyatane sawise Gendon ditangkep isih panggah ana sing kemalingan.